Nemu iwak jaher, Lur. Weh, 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 weh. Nemu iwak jaher. Weh. Weh, mirip. Wih. Jatuh, cicir, cicir. Mirip, Lur, yo. Oke, Lur, yo. Oke, Lur, yo. Iki warna iki engko. Plak nang kene, plak. Dicet. Oke. Oke, Lur, teknik untuk gawe iwak, Lur, pertama disiapno uyah, micin, daun selada, bawang merah, bawang putih. Koyo arep masak ae, Lur. Ya siapno warna-warna sing dibutuhno, warna silver, warna merah, warna biru, warna ijo, warna abang, wis pokoke kabeh warna siapno, Lur. Ojo lali kuas nomor 3, nomor 5, nomor 10, nomor 12, Lur. Dadi kuas gawe deklarasine supaya tek tambah apik, Lur. Dan sedurunge sampean gambar, pertama-tama ojo lali ngucapno syukur nang Gusti Allah amarga wis gawe sehat. Wis gawe kewarasan, wis gawe ide-ide cemerlang sing iso gawe motivasi nak wong-wong sing asale pinter tambah pinter maneh, sing asale goblok tambah pinter. Oke, Lur, wis ngono ae, wis lah dengoeng sak puasmu, lek gak cukup meniri kuwe iso tak gambarno. Pokoke nggambare sing normal-normal ae. Engko lek gak normal aku gak wani, Lur. Soale ning ndok kene iki negara hukum, lek gak normal engko bahaya. Bahaya, Lur. Oke, sekian, terima kasih. Tadi, Lur, yo koyo ngene prosese. Iwa. Kok apa ya? Oke, sekian, terima kasih.